ing kene bakal tak bondo tanganmu. Kowe sak keluarga dadi Daresena Prabu Baka Morang Tata. Lho. Talah. Belani Resi Srapawati apa le dirangket wae pawongan iki. Pandha tata kati wisaya Indriyaksa sara maruta pawana bana margana samirana lan warayang ana pawongan wanowani mbelani Resi Srapa kowe sapa Permadi kang dadi kasihku balik takon aku lintring maya wadya saking Kacakra aku sangkirna janggayo ndi Jrapa ora sah golek Jrapa Permadi kang bakal ngrampungi perkara iki Lena pangira srampat ajar kepadamu
Bambang Rawan alik Prawira Santi ayo ijra pohon majure nih rasah golek wong tuaku anake lanang ayo nono parat Otyar mati kowe Otyar Has wayo mati ya yo yo hoi hey hey ya ra hoi yo hoi yo mati ya kowe
duduh karepe dhewe. Akeh kang padha mbelani Jeropo. Ayo maju rene. Drembomo kang bakal ngrampunge perkara iki ya. Wah. Hop. Hop. Hey. Wah. Hey, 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 hey. Hey, Woi, hey, oh, wah, oi, cayo, oh, hey, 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 woi, oh, hey, wait, woi. Hot! Ayo! Hai! Hey! Santi mungso. Nih, permatian Petro. Gaglak limanya, gaglakan nya. Nya badoken. Wah, kemaki no. Mati alah, mati beneran. Urip mung doya ayame ndring mati mbok kowe. Iya, Kosyar. Oh, iya, Kosyar. Ayo. Anggap ya apa? Ayo, op. Nya. Aduh. Hai. Iya, hei. Oh, hei. Ayo, mongso iso kowe. Iso mangan aku. Sembah deri-deran. Turu bocah. Hi, nya. Iya. Oh, nek ora melek kowe. Aduh. Ngimpi buruk. Iku burung matamu kuwi. Halo, butane oke. Oh, perang ta iki. Oke. Alas. Alah ra tekan.
Wongko ora kowe. Ayo. Bangsat iki. Matane iki lho. Sari bos, sari. Garo tak kira buta lek. Teko-teko. Ha, ngono ya. Ngerti bapak niki angop kok. Iki saking sing turu kuwi. Ngorok karo diesel ora enek bedane. Drondo sumos. Tujune kok meleset iki mau. Upama kenek no piye coba? Syukuran ndasmu kok. Karo wong tuwek kok. Mulane nek wong perang iki melek. Nek wong perang gayeng kok merem ae. Sawu galing bar main kok ya. Wis ora teko iki. Wong buta apik-apik kok, Dek. Alah wong kok senengane, Dek. Sak penake dhewe. Nyeleng mlih lanet ayo maraman yo arene ya apa sing arep maju karo aku ayo aku arep mundur jangan apa wani arep maju lu Gang apa kae wong dodol kaset rungokno ta wong dodol kaset didol kok bindeng. Amanya merata ya merata. Ayo arep muter maju ora bakal mundur jangan. Ya pawani haraman gore ing amat mohon ora walah. Kowe to, Mas? Buta pirang-pirang karek ijen. Ayo maju rene. Maju ngakane matimu. Ora kowe buta, jenengmu sapa? Jenengmu sapa? Aku Ditya Alamangeli. Piye? Aku Ditya Alamangeli. Piye? Aku Ditya Alamangeli. Ya wis. Wis ora tak genahke malah pecah sirahku. Ayo marang aku maju. Aku jenengmu nyapa? Apane? Aku ora kowe jenengmu nyapa? Oh alah sesuk. Yaene kok ngejak golek soto. Upeng wah. Awin kowe jenengmu nyapa? Oh ya ora melu no. Oh, nyambut gawe kok ngejak bojo. Piye? Upeng wah. Upengmu. Kudune sing nesu ya aku. Wong ora cethok kowe kok. Awin kowe ngono lho. Jenengmu iki nyapa? Wah, urung buka. Ya Allah. Nek. Maknane delok. Piye? Delok ya. Oh. Ayo. Aku.
Aku takon. Oh iya iya. Ya takon apa? Ngene ya apa? Wah. Jenengmu sapa? Oh alah. Lah iya, jenengmu sapa? Iya ta iki. Aku. Apa iki? Ora wae. Nanti ora. Ora. Aku ora mudeng. Arep apa kowe? Nek, yo, nek. Aku takon enak kowe, nyamuk nyama. Walah. Oh, iki buta lara jantung kok tekan kene. Bareng budrek kok modar. Ini tak semprot e. Wis mati. Oh, diwae tak semprot raine. Buta wis mati kok. Iki gua kok maneman. Go mulih nggo kentongan. Nggo weden-weden bocah rak ya iso patobat kok. Kaya apa? Resi Jurapon ngrene ora sah goleki permadi kang bakal ngrampungi perkara iki. Bengkah dadamu Maraca Banen. Wah, oh. Kerisku tandana butul prapting walikat Maraca Banen. Ayo ngudang siunge Bathara Kala. Barat wedokmu marganing patimu. Ngerah dodo. Marganing patimu. Matur nuwun Raden. Dene paduka Raden Permadi sabiyantu dhateng kula. Mangke menawi wonten pangamukipun Narendra Eka Cakra, aja melu-melu. Yen Ratu Eka Cakra ora trima kon maju rene. Pendha sing ana mburi. Wah, matur nuwun Raden. Wah.